Monggo. Mingkar mingkurengang Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane jawani. Istimewane teng Ponorogo niki Mas Sahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwantene jos. Saya sangat. Boten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. Sak gaduk-gaduk ya apa to, Dik? Sak gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Lho, rukun to, Pak? Piye? Sik kok sik to hubungane Taman Juruk karo basa iki apa to? Monggo Taman Juruk nggih binatang lho iki ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Pripun? Wong kok sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduk. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduk ki jotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Agarono karenan marti si Hup, oper Bu Kesi. Ya, Bu. Aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo mbok nom ngono lho. Iya. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng iki ora ya. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong dong bantengi ora. Iso. malah lho. setuju. Lho, kula jane pengen nyuwun presa lho. Panjenengan niku alasane napa kok iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Casey niku alasane napa, Bu? Coba Ibu Eni kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Wah, ora iso jawab kok. Wedi kabeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Kesi. Dadi satu engko profesi. Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kemis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi. Lah Minggu tak nggih pijet ngono. Loh, pancen ya ngeten loh, memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan mbok wek iku kudu setuju, ya toh? Merestui, ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni waraga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin loh. Piye tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok ngendur gelungan kemendeng metu keluke to. Wong jenengan kok ketawis teng mriku kemendeng, Mas. Lah lek keng mriki niki ketawise mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok auraku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Ayo iki ratune Pangkur Semarangan iki. Ayo iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Hari iki kudu sampean iso ngene iki kudu. Kowe aja nganti kalah lho, aja Ayo, nganti kalah. ayo. Kowe pendukungke aku.
Bekesi. Oh. Istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nganti kalah. Sampean kok iso ngono, gamel aku peken. Ayo. Ning bunang tok ya, dodol es kalau Bekesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Ah iya. Nalika awake dhewe rabi, rek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahya Elisa ngono. Iya. Lah iki kan sing marake KS. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. AKS kok. Mosok yo kace. Kudune kace kok yo. Ya arep muni kace. Ayo Bekesi, anu Mbak Lisa ditirokne Bekesi iki mau. Kayak gitu. Oh gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Ayo, Adik, oke. bisa. Masih semangat Bisa, ya. Adik. Ya. Tai wangi donga, Nduk. Kok kene tai wangi donga. Aja karo kalah hate karo mbok wek. Nggih. Anu ya. Sik contone pesan khas Bekesi. Ayo Bekesi pesan khas. Yo. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Ya. Asik. Alah karepmu. Sabar. Inna hama asobirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Padung tak supporti kok ngono kok malah. Ayo sa, sekali ayo. merdeka tetep Coba sa. merdeka. Map sa, ayo sa, ayo. Iya. Salim. Selamat adikku sayang. Mbak Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi napa sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding-banding ke orang. Terus yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Yo no, yo. Sinupa Sinukarto Mreh Kretarto Pakartine ilmu Monggo buka es. Buka es. Kesi yo. Nggih, Kesi. Suloyo. Boten. Kesi Cahya Kuntadi. Ayo. Ta melu-melu aku mekrok kok wisan. Ya. Enten iki. Kang tumrap ning tanah Untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yen kompak tenan berarti atine ya dadi siji. Ayo. Oke. Ya, pancen penake bareng lho, El. Iya, cobi. Oke. Ayo Yo. sayang. Ji, ro lu. Agama gemeng haji
Para lenggah tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa, serasi kompak seimbang dan terasa. Ayo nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi maneh. Amin.